Mbak Tata kalian Mbak Chandra persiapan turun panggung. Pikantuk ta Pak Sarno niki sindene mandhap. Nggih. Ya, monggo Mbak Kakung, Mbak Putri, Sri Uning. Yo Mas Jaya, dulur-dulurku mulian ayo. Matukon ayo, matuklon ayo. Raden Wirat Moyo. Kangus prasaja anandang branti. Mbah ayo joget mriki. Oke katur dateng Mas Sebe, ugi Mbah Kantul, ugi keluarga besar Endah Motorsport, Mas Kinjeng, Mas Narto, Mas Beni, Pak Wibisono, Pak RT Membo, Pak Suki Bendasari, Belinda, Mas Agus, Pak Denongkrong,
sing joget ampun uyel-uyelan, ampun susuan nggih. Ingkang badhe nyawer antri riyen nggih, antri nggih. Aku pekewo nek rebutan nyawer. Antri riyen antri nggih. Ya masuk. Katresnane wirat moyo wonten ing temon Mantono sugeng midhangetaken linangkung Pak Esari wonten ing Taraman Sidoarjo Sragen sugeng midhangetaken monggo linangkung Mas Saiman wonten ing Blimbing Jeruk Sawit manis dek kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manise ngungkuli madu kaya bisa ngomongke jantungku laras manis dek kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manise ngungkuli madu kaya bisa ngomongke jantungku Sampeyan gawani gendul
Kowe wong manis dasare prasaja. Memang lidah mas tidak bertulang, pandai bersilat iku watake wong lanang. Matur nuwun. Sami udah laras. Ayo do joget no. Pak Sarno. Konten konten. Ya. Mangga Pak Sarno. Yen aku mireng aku kaping gunung atiku tansah nelongso nalika maju perang ning jaman Jepang sliramu paring usada mung balengku yen wis merdika ayo mampir omahku ning desa nanti jaman saiki kang wis tentrem sirone mas tak goleki saka Sragen nganti tekan Boyolali sirone mas ana ngendi yen wis sedo usarane arep tak tabur wangi kembang melati ditunging jaman ing parang tritis gong leli porati mung sliramu tansah kumantil ana ing netraku Swantene jos. Mangga Pak. bebasan kanyo sewu ora bisa kanteni sira wong maning arunti ing ati kaya ngenteni bodhong garing kang pate kulean Keluarga Pak Pandut untuk kali ini. Kemudian Ugi Mas Roni, Ugi Mas Saiman, wonten Blimbing Jero Sawit, Mas Saiman Jayapura, Ugi Mas Langgeng Tegesono, Mas Bisono,
desa sira kang mas tak goleki saka sragen nganti tekan bayalali slira kang mas ana endi yen wis sedo arep tak tabur wangi kembang melati itu kritis kembali hati mong sliramu tansaku mantel ana ing netraku Jan suantele semeleh tenan Bapak Sarno menika nggih monggo jenengan tutup bebasan kenyo sewu ora bisa ganteni sira wong maneh arunti ing ati kaya ngenteni godhong garing kang pating ruti ing Oke katur Bunda Mar wonten Juron Mas nongkrong wonten Bintaro Mas Tugi wonten Sidowayah sugeng midhangetaken ya dina minggu sing tak tunggu kowe ngejak ning tawang mangu ya wanci lingsir sengengene ana kene kowe kembang kawan Solo rambalesi yen tak telepon malah boboteni manggel aku yen kekodok pipimu bakal tak ciwel alah ciwel janjine kancane alesane makelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kono ora teko keluarga besar Pak D Pandut wonten ing Kali Kebu ugi Pak D Menggok gelagatmu saja nyugriyani atiku janjane kowe neng ngendi gelagatmu
Matur nuwun. Karo wong wadon liya. Matur nuwun. Matur. Tak 500. Ya. Bisa. Muda laras lagi. Muda laras. Gong pijilan Oke. bersama Pak Sarno. Ya bersama warga Rawa Gatel Jalaan Jetis. SKD Audio. Muda laras. Masuk. Tetile wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu Matur suwun Rama. muda ati Ah. siang dalu kinurban jiwa raga ngumbar rasa tumetes sing kalbu Makasih. alir nguyahi segara katan bisa ulung Kadya ati sawiji kinurban jiwa raga siramu kadya pilihanmu amugi Gusti ngilani Tresnamu bakal bakal kinawa mati Monggo Pak Sarno. Tetile wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku muda ati rinten siang dalu kinurban jiwa raga baroso tumetes sing kalbu Tanan tok jampi adadya ati sawiji nadyan apa tak lakoni sabda pandhita ratu
Dadya sisihanku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal dinawa mati. Makasih Pak Dimas. Kang amur podo mati manunggaling kawula Gusti krentek ati bakal dumati mukti ingsun tanpa piranti. Lewong iya monggo. Bonuse lintang asmara. Sabda panituranmu mengsliramu dadyaing sisiku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginawa mati. Siang Bathara Ratri manis ati kan bisa anduweni marang sang jasulati rasa kangen kang limpun ya sika lintang bulan dadi saksi kebayane takkan balen jadi janji supaya bakti supaya bakti.
Arsina